Lenggah nyuwun tepuk tangan kagem Sofia. Elok luar biasa. Monggo kelas loro lagi MI lho, Nduk. Ha iya wis kaya ngono. Kaya bocah wis pintere kaya ngono. Karo Laras wis pleng, karo Irama ya wis ngerti. Ha iya, egolane ya malah mesakne aku, Nduk. Iya. Napa? Garis lendange lho, Pak. Apa? Anu goyang pelo ibu, Pak. So rasa ngangge selendang. Udo lho ya. Dek cilik ya. Mula sok selendange ditata rada cilik, rada ndek ngono ya, Nduk ya. Nggih. Iya, ana pamundhut, no. Sapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kawula nyuwun gending, pepiling, rara jonggrang. Nggih. Salam katur dumateng Pak Pitoyo sekeluarga, Pak Supardi sekeluarga, Bapak Ferry guru. Saking kula Pak Guru Suprayitno Pingkuk Mendo. Nggih. Ya diaturake rara jonggrang, no. Siap, no. Rara jonggrang. Ayo, nggih. Iki duet to iki. Sul, ayo Sul. Apa ngene? Mas Sulama apa Mas anu? Ferdi salah siji sapa sing ya. Di hari-hari ini Mas Taslim teko kene. Wah. Ya rene Mas, ini Mas. Temurung, Di pamundhut saking Pak Guru Suprayitno. Mugi-mugi saged kinarya panglipur ing penggalih. Lan ugi matur nuwun katresnanipun Pak Guru. Nggih. Lah, nggih. Ya kene jumeneng kene. Piye, no? Saya mau duet sama yang gondrong aja, Pak. Oh, Mas Ferdi. Iya. Oh, iya. Kan biyen senengane gondrong kok. Ayo. Iya. Iya. Coba kayak apa gitu. Iya. Tenang, ya Mas Ferdi lah. Si penggirong Mbah Supron Suwondo ya. Ayo. Lem gabung awake dhewe pira-pira. Ayo. Entuke pira-pira. Nah, iya. Sampeyan ngendi to, Mas? Magetane ngendi? Kula Sukamara, Singget. Singget. Nggih. Sing mriki pirang kilo? Aduh, pinten nggih, Pak? Lek menit pirang menit? 20 paling. 20 menit ya? Nggih. Ah iya, nggih. Wis rampung to wis sudah to? Sampun setahun. Ah, syukur sarjana seni. Terus neng omah apa iki? Kula ten Solo niki. Teng Solo? Nggih. Oh, nggih. Bantu kanca-kanca. Nggih. Ha iki syukur. Ulane ki jek ulane. Pun kadol, Pak. Sing ula lho, gwedhi ning ndek. Ayo. Tenan lho ta, Fer? Oh to. Nggih. Jenenge ula apa? Apa? Duwe ula kuwi mbiyen. Ulane